Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ahmad Mahmud rahimahullah wa Imam Suyuti rahimahullah. Lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'an wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu, he eling-eling menungso. Ketemu yang? Ai ahla Makkah tegese ahli Mekah. Ki nasu wis dimaksud ahla Mekah. U'budu padha nyembah sapa sira kabeh. Ai wahidu tegese mengesahkan sapa sira kabeh. Rabbakum ing pangerane sira kabeh. Alladzi khalaqakum kang nyiptakaken ing sira kabeh atau alladzi kai isim mausul. Jadi bisa dimanani, jadi tergantung kali ayat kalimat lian kalimat. Jadi alladzi ya pangeran, zat bisa. Alladzi dari isim mausul sambungan. Ya berarti isim mausul ya berarti saya ya. Alladzi wa isim mausul. Berarti alladzi ya Gusti Allah. Khalaqakum kan nyiptaken sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh. Ai ang saat tegese munculaken atawa ngersakaken sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh. Walam takunu lan ora ana sapa sira kabeh ora ana iku syai'an ing suci-suci. Niki sing riyen sampun bahas kelompok-kelompok atau alladzina sing surat Al-Baqarah temurun wonten ing kota Madinah. Nah, Gusti Allah mriki pun bahas kelompok-kelompok sing rene kali dirangkum sekedhik nggih. Kelompok-kelompok enten 4 nggih niku kelompok ingkang iman lan kelompok ahlul kitab lan kelompok tiang-tiang kafir lan kelompok tiang-tiang munafik. Niku sampun dibahas sedaya murid tengah Al-Qur'an. Terus enten bahasan masalah bab munafik ya insyaallah niku cara ulama ahli tafsir nggih mesti turun teng Madinah. Nah niki enten ayat ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Niku padahal turune teng Madinah, kenapa teng tafsirnya teng mriki ai ahla Makkah. Nah niku perlu dipahami. Nah, niki ulama tafsir niki ajeng menjelaskan kekarepane atau pangersane Gusti Allah menika dados ayat niku nek cara tafsir jalan lain niku ahlal Makkah ya ayyuhan nasu kudu niku hitopnya teng ahli Makkah. Maksudnya ngaten. Niki Rasulullah Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam niku teng Madinah, niki turune ayat niki teng Madinah. Tapi ayat niki hitopnya, maksudnya hitop tahu yang dibahas hitop enggak? Jadi bicara ke ahla Makkah. Ahla Makkah, menceritakan tentang untuk naskis dimaksud ahla Makkah. Karena ahla Makkah itu kebanyakan orang-orang musyrikin penyembah berhala. Jadi niki carane Gusti Allah matur, eling-eling menungso hitopnya niki teng ahla Makkah. Tapi nek tafsir lintune mungkin Ibnu Katsir atau tafsir lintune niku enten menjelaskan ya nas ayyuhan nas niku umum lah, ya umum. Ubudu mengesahkan sapa sira kabeh ai wahidu ubudu nyembah sapa sira kabeh ai wahidu tegese mengesahkan
Maksudnya ini membahas masalah ketauhidan. Nggih. Dadi Gusti Allah niki ngelingaken dumateng para menungsa elinga nyembah sapa sira kabeh Rabbakum ing pangerane sira kabeh sing nyiptakaken sira kabeh. Dadi pangeran ingkang pantes, ingkang harus disembah, ingkang harus diesakan niku Gusti Allah. Karena Gusti Allah ingkang nyiptakaken kita sedaya. Sing mone kita mboten enten, nah niki teng mriki ansa'akum walam takunu syai'an. Sing mone mboten enten dados enten. Kados niku. Walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa khalaqalan nyiptaken sapa alladzi atau ndadekaken sapa alladzi nyitaken alladzina ing wong akeh min qablikum saking sadurunge sira kabeh. La'allakum menawa sira kabeh iku tatakuna padha takwa sapa sira kabeh. Ai bi ibadati tegese nyembah maring Gusti Allah maksudnya niki. Peti iqabahu ing siksa pira-pira siksane Gusti Allah. Wala'ala utawi kali lafal la'ala fil asli yang dalam asli iku litaroji krono taroji atau ngarep-ngarep. Wa fi kalamihi ta'ala lan ing dalam pengendikane Gusti Allah taala litahqiqin krono tahqiq atau nyata. Nah niki sing dimaksud alladzina min qablikum. Nah min niku menunjukkan apa yang sarana nahu niku ibtida. Jadi kawitan. Jadi sarana nahu sebenarnya alladzina qablakum niku secara ilmu nahu boleh. Tapi kenapa teng ayat Quran iki enten huruf min? Napa sebabnya? Niki Gusti Allah badhe matur bahwa kalian saya ciptakan dari awal-awalnya itu saya semua yang menciptakan. Menawi enten tiang ngeyel lha aku nyiptana bapakku kok kan atus niku wong aku nyiptana dudu Gusti Allah nyiptana aku ke bapakku. Nah kita cara pengertian Gusti Allah ya bapakmu siapa sing nyiptana meneh bapaknya meneh kan otomatis begitu runtutannya tasalsulnya begitu runtutan dan nanti ketemu ibtidak min ibtidak niku mungkin dugi Nabi Adam dados boten saged ngeyel malih. Terus niku terus min terus enten faedah ibtidak kangge carane luar biasa kalamullah kados niku luar biasa. Walaupun secara ilmu nahwu saged napa alladzina qablakum saged secara ilmu nahwu niku. Iki berhubungan iki luar biasanya kalamullah niku enten huruf min. Dari alladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nah, terus menawa niki senes menawa Gusti Allah nggih dipun pahami niki menawa niku maksudnya mbok menawa kita ibadah menawa saged takwa. Terus niku. Nah niki mesti maksud fi kalamihi ta'ala li tahqiq niku maksudnya nek Gusti Allah niku pun pasti nyata. Mboten enten istilah menawa-menawa. Terus kembali alladzi ja'ala lakumul arda firasya was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fakhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Alladzi yuzat atau Gusti Allah ja'ala kan nyiptakan sapa alladzi ay khalaqa tegese nyiptakan lakum kadhe sira kabeh nyiptaken al-ardha ing bumi firasyan hale apa yang lemek apa ya? Hah? Lemek. Iya lemek lah. Jadi datar. Kayak karpet lah. Kira-kira datar. Mulai kadang-kadang ki ana wong perseteruan apa ya? Bumi itu bulat. Bumi itu bulat. Datar. Lah cara wong sing yakin ngel karena nganggo dari iki. Jadi bumi itu datar. Kayak apa? Itu kan viral itu yang nanti kita jelaskan. Halun tegese lafal firosan menika dados hal dadi firosan ora dimanani ing. Dadi hale dadi lemek. Jadi perlu hati-hati manani tafsir.
Bisatan kelawan lemek yuftarosud den gelar apa bisat la ghayata ora banget fi sholabati ing dalem atose. Awil luyunati utawa lemese. Bisa lemes, bisa lembut. Ya. Fala yumkinu mongko ora mungkin apa istiqraru menang ngalaiha ing atase bumi. Nah iki Gusti Allah selain dadekaken sira kabeh nyiptakaken sira kabeh, Gusti Allah niki badhe matur ten mriki Gusti Allah juga menciptakan bumi. Sing bumi niku menciptakan bumi enggak langsung bisa ditempati. Jadi nah niki sing jelasaken kula saged matur kados niku cara ahli tafsir kados niki. Ca'ala niku kan maf'ul nggih, dados dadekaken nyiptakaken. Dados maf'ul iku cara nahune masih membutuhkan maf'ul bih. Itu artinya apa? Begitu Allah menciptakan bumi, kuwi ora virus, urung. Itu artinya masih butuh maf'ul bih. Jadi selang mungkin ratusan tahun atau ribuan tahun baru virasan hale dadi lemek bisa ditempati. Jadi arti tafsiran dadi lemek bisa ditempati. Ora atos, ora lembut. Jadi wis kadar untuk ditempati manusia. Jadi Gusti Allah proses itu artinya proses betul sekali. Jadi Nahu juga bisa membantu untuk mentafsirkan itu. Cerdas Gus Mamun. Proses. Jadi mulane Al-Qur'an kalau ilmu geologi diteliti itu subhanallah ternyata benar Mamun. Ternyata benar. Jadi Gusti Allah menciptakan bumi itu enggak langsung bisa ditempatin, masih perlu proses. Jadi maf'ul ja'ala maf'ul. Itu artinya maf'ul masih butuh maf'ul bih. Cara contoh nang balaghah ya, cara contoh ini ya dadakan kayu. Kita dadakan kayu enggak kayu kan, maksudnya kayu. Bisa menciptakan kayu. Nah, kayu itu kan urung bisa masih butuh maf'ul bih. Maf'ul bih apa? Kayu gue nggo gawe apa? Lemari. Jadi kan contohnya paham antara menciptakan bumi dan virus. Bumi kenapa jadi lemek? Kenapa virus? Nah, jadi kayu kan butuh proses. Perlu gede, perlu gali, kayak kita bahas tadi itu kayu wis gali. Nah, baru diproses lagi jadi maf'ul bih, jadi lemari. Sumpamanya gitu, lemari apa meja apa. Itu artinya perlu proses. Dalam penelitian geologi juga bumi begitu. Allah menciptakan bumi enggak langsung bisa ditempatin. Perlu proses berapa ratus tahun bahkan mungkin wallah alam ribuan tahun, kita nggak tahu. Intinya secara ilmu geologi itu juga penelitian kayak gitu. Baru bisa ditempatin setelah sekian tahun diciptakan. Jadi akhirnya virasan hale dadi lemek. Nah, terus wassamaa lan ing langit binaan hale dadi atap. Ini masih berhubungan dengan Allah menciptakan bumi yang akhirnya itu jadi virus dan lalu menciptakan langit. Dan langit itu yang dimaksud langit di sini ada atap artinya. Sebenarnya kalimat sama nang Al-Qur'an ki artinya macam-macam, Bro. Jadi kayak sing dicit kan nang ayat sing contoh ngomong munafik ke au kasayyibim minas sama. Kuwi artinya beda maning karo sing sama karo sing dicit di ayat siki. Sama sing dicit kan mego. Ya kan mego, mendung. Nah siki sama siki sing diarteni adalah atap. Aisyah fan tegese atap. Wa anzala lan nurunkan sapa Gusti Allah minas samai saking langit nurunaken ma'an ing banyu. Fa kharaja mongko metaken sapa Gusti Allah bihi kelawan ma min anwa'i samaratin saking pira-pira maceme woh-wohan. Ngetaken riskon ing rezeki. Biasa dadi hale apa asing nang ora Pak? Ing apa hal? Ing rezeki lakum kadhe sira kabeh. Aitakuluna tegese daharo sapa sira kabeh ku ing rizqan. Wa ta'alafuna lan padha ngoweh panganan sapa sira kabeh. Ya, bihi lan rizqan aweh pakan dawa bakum ing pira-pira hewan ternake sira kabeh. Nah niki dados penjelasan Gusti Allah menciptakan manusia itu enggak menciptakan saja, itu artinya Gusti Allah tanggung jawab dengan ciptaannya Gusti Allah.
Jadi menjadikan bumi berikut dengan proses pembuatannya, terus hingga jadi virus bumi itu yang akhirnya harus ada langit, harus ada atapnya. Coba bayangkan kalau kita semuanya rumah tidak ada atap seperti apa. Insya Allah tidak layak. Secara balaweh, secara umpama kiasane, sebenarnya kita digawekna umah, orang digawekna atap. Apakah layak untuk kita tepati? Kan tidak. Nah, Gusti Allah niku pada matur, bersyukurlah wahai kalian manusia, aku wis nyetana kalian sira kabeh tak ciptakna, wis tak berikut bumi lan atape wasama aisyakfan, yang langit itu dijadikan atap. Itu artinya udah layak ditempati oleh manusia. Dan Allah menurunkan air dari langit, ya kan? Menurunkan air, maksudnya sing men kon dadikna bumi gue ngetokna rezeki. Sebenarnya rata-rata kita pakan makanan kita semuanya kan dari bumi. Kita nandur bawaan, anak pari, anak wit pelem, anak wit buah, apapun itu dari bumi. Sebenarnya benar pengendikan yang ulama, sebenarnya kita semuanya dari bumi. Sehingga kita pun nanti pulang ke bumi. Buktinya tak? Kita makan buah-buahan. Semuanya buah-buahan, semuanya kayak gandul apa ya, ditandur. Kan kita pangan. Yeah. Itu juga masih ada hubungannya dengan penciptaan kita. Kita orangnya ya, kita ciptaan dari Allah dan akan kembali pada Allah, yaitu kembali ke bumi juga. Kita sudah dari tanah kembali ke tanah. Dan itu bersyukurlah wahai manusia, maka dari itu sembahlah Gusti Allah sing sampun menciptakan kita lan berikut menciptakan bumi beserta langit atapnya, dan berikut isinya, berikut rizki-rizki yang kita terima. Dan istilahnya secara tanggung jawab Gusti Allah teng mriki, bumi niki diciptakan ibaratnya teng dunia niki kan manusia jumlahnya berapa semuanya 5 miliar. Seumpama dunia ini, bumi ini ditempati 10 miliar pun insya Allah cukup. Insya Allah yang semuanya bisa makan. Seandainya nasi kebangetan nanti kalau bisa makan mati kelaparan, itu artinya dia nggak bisa ngambil atau rezekinya diambil orang. Dan akumulasi. Itu artinya Gusti Allah sudah tanggung jawab, subhanallah, dengan janji-janjinya ditepatin. Tapi bukan karena nggak dapat rezeki ya, tapi emang dia belum ya. Maksudnya sih nggak bisa, sampai nggak bisa makan. Ya itu wis dijelasna. Sampai tidak makan, itu artinya diambil orang. Nah itu bisa diganti lagi, apa sebab-musababnya? Pasti ada. Males. Dia nggak mau ngambil, kan satu nggak mau ngambil rezeki itu, atau rezeki itu diambil orang. Ada dua kemungkinan. Direbut. Atau diambil orang, diambil kan bisa direbut, dicolong. Amerika, Afrika, Papua, seperti itu gue yang ditafsiri, wah luar biasa. Ketemu kabeh nang. Iya, kenapa percaya? Repot ya. Antek orang bisa mangan, itu artinya satu kemungkinan kita sing males orang ambil, atau rezeki kita diambil orang. Nah itu artinya kita harus ada ikhtiar. Luar biasa untuk penjelasan itu ngasek subuh mau rampung. Itu senang kayak gitu ya. Iya. Pulang tuh. Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Fala taj'alu, mongko ojo dadekaken sapa sira kabeh lillahi maring Gusti Allah. Ojo dadekaken andadan ing sekutu. Ai suraka tegese sekutu fil ibadati ing dalem ibadah. Tapi maksudnya Gusti Allah sing ngelingaken kita kabeh aja antek kita mempersekutukan Gusti Allah. Jadi andadan, apa sih andadan? Nit itu sepadan. Jadi maksud itu sepadan. Dipadakna. Aja dipadakna. Nggih aja dipadakna. Sing nyipta karo sing diciptana aja antek dipadakna. Kuwi jan wis dosane gede banget. Ora mungkin Gusti Allah ana sing sepadan. Wis jelas makane. Wala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun.
Wa antum ta'lamun. Gusti Allah sih apa ya? Kita lagi bahas kok ahla Makkah. Ahla Makkah itu mayoritas musyrikin. Ki kalamullah si halus banget Kang. Ya Allah, Gusti Allah hari makhluk kayak sing musik si halus banget. Wa antum ta'lamun. Ki cara nang at-tarbiyah kan kalian semua pada ngerti kan. Ayo kan. Saya halus masih halus. Ora wa antum ahmakun. Ahmakun goblok-goblok kabeh. Ora Gusti Allah kuwi subhanallah saking halus sek ngelingna. Senang at-tarbiyah, dunia tarbiyah itu cara pendidikan jangan sampai kasar. Ya, karena Allah sudah mengajarkan ngomongi wong musyrikin, wong sing nyembah berhala bae asih alus wa antum ta'lamun. Wa antum mutisir kabeh iku ta'lamun apa padha ngerti. Oh ya kowe ngerti lah sing nyiptana aku kan kowe. Kenapa kowe sing mensekutukan aku? Cara guru-guru nang sekolah gue cara kiasane iki. Murid saking bodone atau saking ngeyele wis diwae ngerti. Ora wah dasar murid tolol, murid goblok ora. Ben dunia tarbiyah kudune halus. Ya le belajar. Asih halus. Kowe mikir sithik insyaallah kowe yang ngerti. Nah, kowe perimbangannya kayak gitu. Jadi Gusti Allah Subhanallah mengajarkan kita untuk adab tata krama yang luar biasa. Wa antum ta'lamun. Orang kenapa wa antum ahmakun? Nurutin nafsu emosi kayak kita yang kita turutkan wa antum ahmakun, wa antum bahasa-bahasa sing carane kasar lah. Wa antum kalbun apa sing carane asu kabeh gitu lah. Ora kowe kudu gue mau salah pahaman iku kudu. Ya jadi perjalanan lah bro. Iya, subhanallah, Gusti Allah mengajarkan kita. Gusti Allah ngendikane wong musyrikin Makkah bae asih alus wa antum ta'lam. Subhanallah. Sedikit jelas nggih? Mas kurang jelas nggih mungkin sami tanggone Robi. Santri-santri muda. Ada al-bayan. Kita rasain niku tafsirannya annahu khaliqun. Annahu teman Gusti Allah iku al-khaliqu. Sekarang kita akan lagi mau bahas mau sih nang tafsiran orang nanti di komagi ya lagi kan tafsiran dia dalam ngene kan dulu ngene kayak ki anahul khaliqu kan orang nanti di komagi satu baris ya kan lagi kan orang memahami tafsirannya ki bagaimana nih bingung yang ki anahul khaliqu aslinya cara nang kosakata kita koma fokus sih aslinya gitu Ini wa anahul khaliqu. Tapi kan kok terus mainnya penjelasannya difokus beda yang dimaksud lagi dengan wa anahul khaliq. Nah terus wala yakhluquna lan rasa nyiptaken sapa suraka wala yakuna lan ora ana sapa sira kabeh ora ana iku ilahan pangeran. Iku hati-hati meneh iki maknane iki nang kene ilaman angin zat keman di mana nih zat. Hati-hati aja di mana nih wong. Ki maksudnya zat ilaman angin zat yakhluqu kang nyiptaken sapa man di mana yang menciptakan. Jadi ki maksudnya hanya Allah. Ojo nyekudakan Allah aja mempersekutukan Gusti Allah. Nah nanti mriki dijelaskan malih wala yakhluquna lan seandainya ora iso nyiptaken karena kainu tantangan kalimat tantangan terhadap orang-orang musyrikin sing cara sing nyembah berhala. Karena sing nyembah berhala Lata Uzza itu. Agar mereka berhala itu atau yang disepadankan dengan Allah ingsun Allah kok ora iso nyiptakan wala yakunu ilahan. Itu artinya bukan pangeran. Nah sing pangeran gue ya ilaman angin zat yakhluqu yang menciptakan. Jadi yang namanya Tuhan itu yang bisa menciptakan. Nah itu yang dimaksud dengan ini. Jadi kudu hati-hati nafsir kita ngene. Wa ing kuntum lalamun sapa sira kabeh ana iku fi raibin ing dalem kemamangan ai saking tegese mamang mimma saking perkara nazala kang nurunaken sapa ingsun Allah ala abdina ing atase kaula ingsun ai Muhammadin tegese ya Nabi Muhammad minal Qur'ani saking Qur'an annahu teman setuhune Al-Qur'an iku min indillahi saking ngersane
Gusti Allah. Nah niki teras malih enten tantangan malih niki. Kan pun carane dijelasaken wong musyrik niku kowe kudu nyembah, kudu mengesahkan, kudu aja mempersekutukan. Nah niki kedah dados teng mriki maksudnya wa ing kuntum la. Nah niki menjelaskan bahwa orang-orang musyrikin teng Makkah niku mamang atau ragu dengan Al-Qur'an yang diturunkan oleh Allah kepada abdina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, caranya ragu. Nah, begitu ragu Nabi sallallahu ditantang, "Fa'tu bi suratim min mithli." Nah, fa'tu mongkon-kono sapa sira? Ki surane sira carane ahli Makkah mau. Bi suratin kelawan sesurat wae. Bi suratin kelawan sesurat min mithli saking sepadane Al-Qur'an. Ayil munzali tegese den turunaken apa Al-Qur'an. Nah, kene aku udah dadi maniken jelasaken ki garin jelasaken nahwune. Wa min utawi min iku lil bayani krono bayan, maksudnya untuk menjelaskan. Lagi mau berarti jelaskan mau kita menjelaskan. Bicara Bapak. Aihiya tegese surat, tegese utawi surat. Mitluhu yo sepadane Al-Qur'an. Fil balaghati dalam balaghah ya fil balaghati dalam ilmu balaghah wa husnin nazmi lan baguse susunan wal ikhbari anil ghaibi lan kabar atau menceritakan saking perkara kang gaib ya. Dan niku tiang-tiang ingkang mamang niku ditantang teng Gusti Allah. Wong tiang mamang niku kan wong mamang kan itu artinya ndak percaya. Jadi maksud ora percaya iki dadi ora percaya nek Quran diturunkan dari Muhammad kowe karepe Gusti Allah dadi saking Gusti Allah ora percaya. Lan akhir ditantang kon nakana sesurat baik sing kailang Al-Qur'an. Ini terasakan malih. Wasurati utawi surat kit'atun sepotong laha kadwe kit'ah iku awalun awale wa akhirun lan akhire. Apa lho hati kidike kit'ah kidike maksudnya sedikitnya. Iku salatu ayatin telu piro-piro ayat. Maksudnya Gusti Allah Al-Qur'an ngendikan iki nek wong-wong musik nek kowe ora percaya bahwa Al-Qur'an diturunaken nang ke Nabi Muhammad gue dari Gusti Allah, silahkan sampean bikinlah surat yang sepadan karo Al-Qur'an. Walau kana sehingga nang kene surat aqalluha salatu ayatin walaupun 3 ayat. 3 ayat itu gue anak langsung kayak nang Al-Qur'an gue. Ya orang ulama tak bilang ayat gue. Sing 3 ayat anak inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Kan terus ayat. Kon gawe ayat sing sepadan karo Quran. Sedikit baca kakek terus ayat bae jajal bisa apa ora? Bisa. Ditantang antara nek wong musikin mungkin. Sehingga ditantang maning wad'u syuhada lan undang sapa sira kabeh asyuhada akum ing pira-pira saksine sira kabeh. Nggih ahli tafsir banyak yang mengartikan syuhada iku ana sing ngarteni saksi, ana sing mengartikan berhala, ana sing mengartikan macam-macam itu dari tergantung. Misalnya intinya maksudnya kon ditantang maksudnya silakan hadirkan saksi-saksi kamu. Kita merujuk ke arti syuhada, syahid adalah saksi, gitu aja lah ya. Kita manut tafsir Jalalain bae. Syuhada akum saksi-saksine sira kabeh, ai alihatikum tegese pangerane sira kabeh. Allati yo aliha. Ya allati berbaisi mausul. Waduh. Mausul. Kayak maksud yang mau. Lah ya kayak isi mausul ya gitu. Nanti kalau ngeling-ngeling masih mana ada bingung gitu. Ya benar. Ai alihatikum tegese pangeran sira kabeh allati yo aliha. Aliha, allati yo aliha. Tamputu padha nyembah sapa sira kabeh ha ing aliha. Min duni nyembah kowe min dunillahi saking saliyane Gusti Allah. Ayo ghairihi tegese liyane Gusti Allah. Dituaina supaya nulungi sapa aliha kum ing sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh ana iku sadikina padha bener-bener kabeh. Nek kalian bener
kalian merasa benar, coba datangkan kan tantangannya Gusti Allah ya datangkan bahwa datangkan kalian ora percaya bahwa Muhammad utusanku yang saya kasih Al-Quran, datangkan saksi-saksimu kon gawe surat seperti ayat Quran gue. Sedangkan ahli Mekah gue aslinya para akeh pakar-pakar ilmuwan, pakar-pakar secara generasi ini gue lebih menonjol daripada ahli Madinah. Pengen kisah secara gue. Jadi ahli Mekah mulai ngeyel-ngeyel karena yang lebih pintar. Mulai rata-rata ngomong ngeyel ya anu Pinter. oh pintar tapi kebling. Nah, hati-hati kebling gue. Kau sih mau usul. Nanti nang ahli Mekah itu ahli balaghah luar biasa. Nah kok ditantang sok sing pinter ahli balaghah sing bisa nandingi kayak Al-Qur'an balaghah. Dina kene kan dijelasna Ayya mithli fil balaghati wa husnin nazmi sing apik balaghah ya lan apik susunane silahkan bikin kalau sampean mampu. Kowe nang Gusti Allah ditantang kayak gitu.